Budal mangkat iki padha ae. Mangkat pengiriman Bedrop TV minimalis nang Kecamatan Dongko, Desa Suruh lek ra salah. Ngono. Sing kok lek wis dadi tak review neh. Oke. Aku wingi gawe Bedrop TV ukurane 2 meter piro selawe musuhe 150 tak gawe iki lho motive marmer ambek kombinasine iku iki kayu bolo pintune slomo ya toh gak enek cantolane handle dadi tak nyanggroki rok dhuwure TV tak gawekno ada kembang ngono kae